Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rejekine. Iki aku lagi neng jalan Panglima Besar Jenderal Sudirman, jalan raya gede, salah sijine akses nuju Bandara Ndoho Kediri. Jalan iki ngubungake Pasar Banyakan lan Prapatan Bulawen kang dino iki dadi wilayah kang lagi sergep-sergep dibangun. Dadi neng wilayah Bulawen Tiron iku akeh tanah kang diperloke kanggo kepentingan pembangunan gundukung perkembangan akses neng Bandara Kediri. Dadi ora mokal yen akeh omah-omah sing digempur amarga pancen bakal digawe proyek ya. Contone ana ngarep iku. Dadi bekas toko-toko iku bakal ilang dinggo bangunan akses tol utawa akses Bandara Kediri. Soko prapatan Bulawen mau iki menggo kanan. Dalan iki arah nuju Pasar Ngringding. Uga salah siji akses utama neng nggone Bandara Kediri. Dina iki dulur-dulur bakal takjak neng Bandara Kediri, takjak mlebu amarga Bandara Kediri saiki wis dibuka kanggo umum. Awake bakal ngerti kaya apa njerone kondisine lan kaya apa apike wong yen dideleng saka njaba wis kaya ngono, yen saka njero kaya apa. Iki teko Dusun Dau, Desa Jatirejo, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Kawasan kang biyen iki sepi banget amarga antarane persawahan kebonan karo omah kuwi ombo persawahan lan kebonane mung ana pirang omah ngono ya, nanging saiki wis kabeh kebak omah. Terus rata-rata omahe padha buka usaha bakulan, dagang lan sak panunggalane. Terowongan Dau dulur-dulur lan dhuwure kuwi akses nuju bandara kanggo mobil. Pertigaan Dau yen lurus iku utawa ngiri iku nenggone Desa Tiron, Dusun Kedung Pawon. Uga akses mobil muter liwat dhuwur terowongan nuju pintu gerbang bandara. Dene motor koyok tak tumpak iki liwat dalan tembus Dau Grogol. Wis katon gerbange bandara dulur-dulur. Dadi awake dhewe yen pengen mlebu komplek Bandara Ndoho Kediri iku perlu gawe kartu e-tol kanggo pembayaran non tunai dulur-dulur. Yen ra nggawa kartu iku bakal ditulak. Contone iki dulur-dulur kartu e-tole dulur-dulur bakal mangerteni piye carane persis kaya ing gerbang tol dulur-dulur. Sawise ditempelake ana siaran saka mesin yen pintu terbuka awak dhewe iso bablas. Kartu itu pancen akhir-akhir iki rada langka dulur-dulur amarga pancen wektu iku akeh para pengunjung sing butuhake. Ning penjualan online utawa e-shop isih akeh lapak-lapak sing dodolan kartu e-tol kaya ngono ki mau kang regane sekitar 30.000 sampai 40.000 kosongan. Mengkone awake dhewe iso isi ulang ning gone toko-toko ya. Lah sebelah kidul utawa kulone bandara iku lereng Gunung Wilis kan uga lagi ana proyek pembangunan uga geden saka PT Gudang Garam dulur-dulur. Koyoke proyek-proyek
pariwisata yang ditunggu ae kaya apa, sing jelas proyeknya durung mandek. Lah yen iki tulisan Bandara Doho Kediri dulur-dulur, awake dhewe diluk maneh teko papan parkir. Dadi nyatane jerone kuwi gedhe banget. Jan kira-kira iki bandara terbesar dulur-dulur yen diitung saka pinggir. Terus gedung-gedunge jumlahe ya, gedung-gedung penunjang operasional Bandara Mangko iku belasan jumlahe. Ki awake dhewe parkir wis ana arah petunjuk kanggo sepeda motor. Lah, bakale bangunan sisih tengen iku kanggo kantin dulur-dulur. Kantine parkir motor mungkin jemput utawa apa ngono ya. Lah, kuwi iso ngopi utawa mangan ana kantin iku mau. Jarak parkir motor pancen luwih adoh tinimbang parkir mobil sing ana cedhake gedung utama. Oke, iki aku bakal mlaku. Jarak saka parkiran mau kurang luwih ya sekitar 250 meter dulur-dulur nang gone bangunan utama. Panase pol. Amarga ya pancen tanduran kang ditandur utamane kang wit-witan gedhi iku durung remboko lur. Umure ya lagi pirang minggu utawa pirang sasi ngono. Terus nandure ya wis gedhe kaya ngono kuwi dadi nunggu trubus, trubusan anyar. Iki taman outdoor, taman eksternal ya sing ana ngarepe bangunan utama. Etnik, dadi ana gapura utawa tugu koyok candi lur. Terus atape kang unik banget, iso ditonton dhewe karo dulur-dulur. Lah ngarep iki ana dalan gedhe kanggo ngedhukake penumpang uga ngunggahne penumpang kang bakal bali saka bandara iki. Iki yen disawang saka ngarep gedung utama bandara. Ana loro dalane, masing-masing ngombone ya sekitar 16 meter dulur-dulur, gede banget. Nggih simpangan bis papat utawa 5 wae cukup iki. Atape unik, jadi melengkung bergelombang ngono lur. Terus ana taman indoor kang wis katon saka njaba, katon ijo ngrumbul. Dadi pertamanane didominasi karo tanduran, tanaman hias utawa wit-witan kang godhonge ijo lur. Terus uga ana etnik-etnik tugu-tugunan ya, kaya jaman kerajaan. Jumlahe telu neng indoor. Lah terus unik ke maneh, neng dure taman iku atape terbuka lur. Dadi yen udan utawa pas panas kono ngene iki banyudan langsung mlebu nyirami tanduran, uga panas rengenge kang kanggo tumbuhan iku penting banget, uga bisa langsung mlebu. Kondisi tamannya kayak gini kilur. Masyarakat umum masih bisa mlebu neng gone gedung bandara iki ono sekitar telung minggu dulur-dulur utawa sesasi ya. Lega telung minggu sesasi lur. Rong minggu pertama iku mau nganggo tombol parkir, terus awake dhewe untuk bukti parkir. Yen kanggo motor waktu kuwi bayare 5000, kanggo mobil 10000. Ning wis rong minggu iki ganti kartu e-tol utawa e-money, dadi ditempelke kaya mau. Tetep bayare dadi saldo kang ana kartune awake dhewe, yen motor terpotong 5000, yen mobil terpotong 10000. Beh, jan umpama ge enek taman indoor iki betul-betul garing. Bangunannya wis apik, futuristik, terus etnik.
nanging yen ora ana ijo-ijoan alami ngono kuwi nurutku kurang sip. Dadi pancen perancange arsitektur iki nurutku jos ya. Terus lagi ayo disepil kaya apa kondisi toilete. Beh sik mlebu saiki wae rasane wis kaya nek toilet hotel berbintang 5 lur. Apa yo ngono ayo diinceng. Iki panggonan go salat lur. Antarane putra karo putri dibedakne terus tempat wudune ku. Lah iki nggone putra. Sing sisih jero iku nggone putri ketok pintune ku. Saiki diinceng toilete lur kaya apa iki toilete putra iki. Beh, jian ngalah-ngalahne toilete hotel berbintang ombo. Ana paturasan kanggo wong lanang, terus ana uga sing nang jero bilik. Kaya ngono kuwi. Lah nggone putri ngarepe kondisine ora beda adoh karo sing toilet putra mau. Terus kesan pertama yen mlaku ana kene dulur mlaku-mlaku maksudku iki kertas sak uwek wae nek. Oke, iki aku wis teko kafe, salah sisi kafe kang wis buka nang gone Bandara Kediri lur. Regane ya mesti beda karo warung biasa lur. Rata-rata sak gelas iku kopi 20.000. Iki saliyane kafe uga ana souvenir lan makanan khas produk UMKM Kediri lur. Ning tak elingne kanggo dulur sing durung subscribe monggo enggak subscribe. Sak durunge video tak akhiri, dulur-dulur tak elingne maneh aja lali sing durung subscribe tekan tombol subscribe supaya yen enek video anyar saka aku dulur-dulur cepet mangerteni. Sawetara sak menit dhisik. Wassalam.